Assalamualaikum Pak No. Waalaikumsalam. Mereka itu salam barang ya. Loh, awal dia sebagai umat muslim lho Pak No mengucapkan salam kuwi apik. Pemene sing jawab hukumnya wajib. Pinter berarti. Duduk aja. Lah kok kopi tek barang Jalamar bodol to? Iya Pak No. Ya lu piro? Wes murah-murahnya Pak No. Kalau sampean 400 masalahe komplit sak ndondoke. Lah kok mau ora menak mutawa gak gitu to wis jane perang utek. Kita tak kepelen njaluk syukur mangap lambemu. Sampeyane piye to Pak No? Terwelune gedut sing kaya ngono mbok tuku 200. Basa piteku sing wis komplit 400 kowe malah bengok-bengok. Kok gedhe aku. 200 mangan pirtus kae. Sik to Pak No. Sakjane terwelune gedut mbok tuku piro to? 17. Ewu. Langitmu 17 juta. Syuk. Terus piteku kok bojaji piro iki? Lah nek oleh 20.000 tinggal ning nggon kene tak duwitane langsung. Beda sakmono to Pak No. Dia iki ndoke berbagai macam ukuran. Pitemu gendeng bedane, njok kok sile gincing. Loh, iki pane sing ngecetak blaster nih Pak No, makane ukurane beda-beda. Iki telung negara Pak. Ngapun meh iki. Lah, sing paling cilik iki Pak EKT. Terus sak dhuwure pas Pak Jawa. Terus dhuwurne Pak No, iki Bangkok. Thailand. Filipina. Nah, terus yang paling gede dhewe iki Pak No, pancen ado-ado. Teko Timur Tengah. Wes kemeng lho nek oleh 20. Piye? Bejo sakmono to Pak No sampean tambahi. Wes ngene nek oleh tak gen pira likur. Nek oleh ya wis gon ngalih kono paling nduk ya wis koyor. Ya wis nek ngono. Video selawe sok 2000. Iya susuk. Piye to? Kok gede aku. Masuk bar nopo meneng ae. Kok ya Pak No. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Pak No. Assalamualaikum. Ya ngono. Waalaikumsalam. Ngapa mulu ya? Cak gasaan kok piye? Ada sisuk wis riyo yo ae. Kapan-kapan iki tak layani, nek saiki aku rung siap. Loh. Kok anane malah ngene? Masa metu Suraya? Mbak, kacamatane